Jenengan prapta wonten ing praja Medang Kawit. Mongko tindak panjenengan kaderekaken prajurit ingkang sak wonten kathahipun. Tenanipun wonten wigatos menapa. Sedane gustimu, duh ringga Bupati Medang Kawit sejati mulagih janji. Rito semono pun jenengan boten kimutan. Bab panglamar. Putra panjenengan Yulina. Jantepipun sekawan dosa dinten. Mongko dinten sakmenika sampun titi wancinipun. Putra panjenengan paring pawangsulan. Apa panglamar itu dipuntompo? Ngapain? Ayo menurut aku. Seras! Miki, lo tak genaki. Pancen duk naliko semanten, atmojo kulo nyuninah sekalan dosa dinten. Nanging sak samunipun kulo mundut kateranganipun yoga kula Widyawati tetep dereng kersa kawengku dening priya. Betul iki aku ora percaya. Sebab apa? Sing paring pawang suwan iki papan meniku ki panjenengan dudu putra panjenengan. Lah kula ora tiyang sepuhipun. Kula tiyang sepuhipun mila engriki kula waloko dateng panjenengan boten kula tutupi boten kula aling-alingi sedaya kala wau dawuh dateng kasunyatan bilih anak kula dereng kersa kawengku dening kula kula monggo kula aturi kondur benjang lamun sampun saguh Widyawati menika kawengku dening priya mengke badhe wonten utusan ingkang dumugi wonten ing Sewu Negara. Yen kula cecok yen putu panjenengan nampik dhateng kula. Yen ora gelem nopo panglamarku. Wetang kawe iki dina banget kawe karo. Prajurit to njur. Siapke? Toto-toto. Ya tomo andane. Praja Medang Kawit kuwi gedhe jembar tebane
akeh kaulane pidekso perjurite. Apa wong sewu negara wani marang Kraton Wedang Kawit? Senajan wong Wedang Kawit sewu prajurite. Sewu negara mung limo cacahe, ora bakal mundur. Ora perkara tuwaku ning kampung iki.
bolong telok, bolong telok. Eh, ojo ngene ae. Wis wong prabote kaya ngene mangan amplok kaya tekek. Kantuk piye? Tak yuk, bae ngatasi. Ora mukono ngatasine ngono. Awe nak. Wayahe. Semprul. Wes resik lho, wes resik. Resik iki kan. Eh. Bokong resik ora muni karo. Ya lho resik, Mbak. Wes tak ben resik ndak. Aku mergawe ora nganggo gong biasa kok. Iki mergawe apa? Hah? Mergawe apa? Mek kayu. Mek kayu. Ekon muni. Ini abah, gak minum ya tak ya? Ini mulai merajowo, katak ya cahaya itu. Ini kira-kira menurut aku ngabuk, kalau mikir blek. Jare resik, sing digukui apane toh? Resik ini sing dua resik, balungan mati, sing muni keduk, gong, kendang, karo drum. Balungannya ringkes iki, balungannya ringkes. Iki balungannya direngkes iki. Lurak colang, dan panjang. Panjang kerpanjang desa ya tak kanggone pendah nenek wong digawe ya wis ngene iki kenapa minder pikir wis apa aku minder mantap ose coba lha ke minder kok panjang iki desa minder sampeyan lulusan apa mbak yo kan mahasiswa barang lha terus Nah, kok petok kowe minder perkarane apa? Perkara
kono petok kowe minggir. Perkarane opo? Perkarane yo mental-mental desa ta. Padahal nek kene pemain elit kuwe. Pemain elit mosok lakune ngene lho. Mosok tambolan ngene iki pemain elit. Ora tukar tambolan lho. Piye? Iki kok ki mengetake kembangan. Mosok sikil utuh brunus iki saru. Saru wae ora yo nek kembangane lho. Iku padune loro. Ora usah minder. Nek kowe petok maling iki. Maling jumpul lho. Ora maling. Ora maling kok nyopet to. Ayo, dicurekno. Sinden nyanyi ra oleh, keprok nyecet tai. Kowe rasa omong ae tak teng pisan. Hei. Kowe tak sapa ngendi? Sapa? Pak, sinden. Ya. Lho sinden ki ngundakke aku wis. Kowe bosok. Wong mergo kowe diutang aku, Tro. Ape? Kowe diutang ape? Tuku ape bener ora gak bener. Wah, jan lu. Hei, dino. Ayo. Kancanan. Ini mas, kamu ini patah ini mas. Gak usah. Gak udah. Mati kafe. Gak usah. Gak usah. Gak usah.
agung-agung pateni mas. Masih kabeh. Kowe tok kobong yo wit panggung elek kok. Wis piye? Piye? Elek piye? Halo, lampu panggung mati. Kowe jangan ngomong ae kowe. Tak kon kuwobong rambut temen kok nek iso. Lampu panggung, lampu panggung. Monitor, monitor. Alah, kakan pola kenyus di sana kowe lho. Pola piye? Nek kok tangkemku kok kena gase. Tambel tukang son. Bang, kebang, kodok.
Sisane digo bayar utang. Wis tok kuwi wadil cumpuk ngono. Utang
iki yo nek aku gelem bayar to. Salah sapa utang ora gembayar kowe kok. Mungkin yo utang ora pengen bayar kok sing utang iki geger. Wes, Mbak, bar kono kene, Mbak. Yo. Ditarik kowe to lho, Mbak. Semua aku oke. Eh, tak contohne santo kowe aku lho. Thank you.
Kakele kono mbah yo. Thank you.